Assalamualaikum Pak RT. Waalaikumsalam. Anten apa? Pak RT kula ke waktu Eka lumayan ake. Kula curiga menaik wonten tuyo Eka Bandung. Masa yang sasi rumah tuh ini nak tuyo? Pak temu warga wonten mikir nate wonten ingkar nginga tuyo. Ya, di sini anak sumber daerah tuh yul. Pas Pak tuh baru main ingkar nginga tuyo. Di sini sumber daerah tuyo, ikut wong Pak Dika, tapi harus ketangkep. Pak, menopo yang kulo lan panjenengan sedaya datang teng Pak. Pak Dika rumiyen sinten ngertos dipun Akan, Pak Dika ning Tuyul. Awak dhewe nglakoni ronda dhisik wae. Siapa ngerti Kang Maling iku wong dudu tuyul. Mengko anak bapak-bapak Kang aku kongkon, kami juga omahmu ben ora kemalingan meneh. Oh, nggih Pak, matur suwun. Monggo. Tapi sih, Bapak, alam kebudayaan kan kira-kira bujuti. Untuk aku laluan ke WKB, harap roda, supaya cepat ketemu. Jauhi aku laluan Pak Udin, Mubeng, Pak Hadi, laluan Pak Eanto, Jogoma. Oh iya, Pak. Laluan laluan Pak Udin, Jogoma, Pak Amargo, Pak Udin, Jogoma. Oh, alam, yo. Oke, bangga, Pak. Oke, Atau minta jalan ke panggih belokan, Mika umpan badis sejauh gua, Putari di pun lakeng akan bonceng nalang. Ya, ika ura anak hasile. Adiwe wane waro Pak Udin, karo Pak Yanto. Wala Pak Udin, Wala Pak Udin, Pak Udin, Wala Pak Udin, Wala

Pak toskundi empon derek kepanggi tulungipun. Ya wingi kok pak ngeronda ora ono hasil. Sementara iki panjenengan sesuk wae rondane. Engko yen ana sing kemalingan meneh, agak dimulai meneh rondane. Nggih Pak matur suwon inggih gencenipun. Iya. Monggo. Ya. Pong, Ini kipa kalangan duit ee. Dekin udun yang misalnya tuyul senyolong. Pak, padun sipun. Pak Dika, saya sendiri yang tuyul. Udun ada lah. Pak Dika, saya sendiri yang tuyul. Daripada adik berberu sangka, mending adik langsung ngemaik Pak Dika woy. Kaku mas Dika beneran ee. Ini kipa Assalamualaikum Pak Dika. Nah, pina to Pak. Jarang-jarang dina iki bubrayan kalangan duwite. Kabeh padha nodo awakmu mergo awakmu jarang nimbrung nang tuku barang mewah. Mboten. Mboten. Lha pun mboten Pak. Ya wis ngono kebenerane, sperane ngganggu utone, Pak.

Eh, sopo iki kira-kira mencuri gakan era? Iki bukane Pak Udin ya njajare kalaman iki. Iyo-iyo lha Eh, nek Pak Udin ya. Eh, tidak tidakno Pak Udin jalan-jalan ini Ya Allah, tiba-tiba Pak Udin gak mau ke ya Ayo, mending laporin Pak RT, ayo Ayo, ayo, ayo Pak ayo, ayo, cepat-cepat Nih, gak ada waktu Pak RT, Pak RT, kalau kan lalu Pak Udin dari yang belomnya Pak Dika, Pak Terang, Pura, WKP salah jalur, Pura Ada salah menuduh

Kula mboten sakit Pak wonten urusan dadak. Ya lah, wis Pak kula radi sik. Pak Yanto mboten sakit Pak yen kepiye kita sedaya dateng ning tenggrene Pak Udin. Ya saya bareng nek no. Kaya <coughs> oh, eh, aku kudu ning omahe eh, Udin. Go jumuk duit sing dicolong mau. Dik siapa mau colong? Oh 400 hasil berhasilnya 500 Rizal 1 tak cukup 200, soalnya ini rata-rata kecil tambahan 500 Baliklah duit ku isole, kok gantanya lo soalnya Pak Jandianya aku itu duit 7 juta Weh, sebuahnya belaya sih, pasal duit carry Mok, lo kek ngapain duit ini? Pak Eanto? Kak Ijo? Ayo saya ke Ayo, ayo, ayo

Oh iya, banyak-banyak elektrik Aduh, kok kurang? Perasaan dulu terus tak boleh kena kabeh Pak Haji, Pak Haji! Nganteng apa, Pak? Itu lho, aku kelelangan duit Padahal Pak Yanto karena Pak Haji harus di penjara Lanjir, Pak Sinten juga, yeah, yeah, Pak Haji Iya, misalnya duit di naikin, Ronda Iya, Pak

Ya, tenang-tenang, kosa. Ayo, jatuh-jatuh. Eh, kak, iso udara yang kena ini, be? Keri angkatan, keri. Sebagai kisah, keri iso bala udara yang kena ini? Malah kita jepol lagi ini, Sing, sing, ngombo ini ya? Jepol, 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 jepol,